Ya, di balik layar seperti ini, ada yang masak, ada yang nunggu gitu. Jadi tuh. Ada yang mandor, ada yang nyuting, ya begitulah kehidupan di desa. Ketika hari libur ya, semuanya ngumpul, alhamdulillah. Oh, cek loro ya. Tamu jauh, ngono. Dadi sing sitok cek loro, sing sitok tamu jauh. Ngono. Nah, sing sitok wong tuwek, dadi wong tuwek nggak oleh dikongkon. Ngomongnya saicrit. Enak, enak. Aku lor bimbo. Nggak asin kuwi alape awakmu. Aku malah sambel sih. Sambel. Iya. Lupet. Iya, enak loh sambel. Ayo perlu sambel. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Salim Brot. Tuh loh, banyak dangdutan sudah mulai aktivitas hari yatim piatu, terus aktivitas bentar lagi Agustusan ya, banyak yang berlatih-berlatih baris-baris jadi ruame ning ngarepan ya, banyak karnaval lewat mau. Karnavalnya bukan karnaval anu, karnaval sing wong calon-calon ndok ngono kae ya. Karo yatim piatuan ngono kae lho. Kalau di sini tuh banyak banget aktivitas ning Banyuwangi teman-teman ya. Nah, iki aku mau masak daun singkong tapi ramban dulu di belakang teman-temannya. Iki setelah udan tlitik iki asline. Terus Marvel di kamar sama Keisha sendirian. Ayolah cepet-cepet wae yuk. Ya Allah, katesku kuning tak nanti-nanti telung dino ora ning mburi. Sopo ke? Kur kur. Bah. Blek. Bangke. Wah, katesku, guys. Iki jelas luwegi iki nek masak pohon ngene iki. Entek, guys. Engko kudu uwah neh lho ya. Cuman kau yang kumiliki. Cuman kau yang kumiliki. Wes aku arep golek anu, godhong. Iki to, tapi rambaknya nggak usah akeh-akeh. Cuman masak semangkok. Mindun gawe ini. Nah, wis dhuwur-dhuwur lho. Nah, sakjane akeh cuman kita nggak usah banyak-banyak. Yang penting bikin semangkok entek ngono wis. Soalnya kalau daun-daunan kayak gini mau dipanasin lagi buat besok wis gak enak. Kecuali sayur apa? Nongko atau gori atau tewel. Wah, udan. Udan, guys. Kletek, guys. Guys, sumpah, guys. Udan tapi kok panas. Selah tanggung-tanggung. Kita petilin lagi bene. Nanti tinggal nyuci, ngerebus. Nah, iki lho, wakeh. Hujan tapi kok panas. Oke, pindah situ. Sing cendek-cendek iki wae lah sing tak rambani. Wah, akeh lho, apa meneh di sebelah sana. Ih, nyamuk iki mulai. Tuh. Nom-nom, jadi eman-eman ya nggak diobaki kabeh, tapi kalau kebanyakan ki gak kepangan. Wes guys, oleh oke. Ngono mau wis lho, ngopek KTC sik. Diopek dulu KTC. Ya Allah, putil-putil. Bene tukul wes, ayo pulang. Oke, wis oleh oke, pulang. Wes lak cokote nyamuk orang gua hutan yo. Ya. Nah, wis ready semua ini loh, sudah tak persiapkan semua loh bahan-bahannya. Tinggal eksekusi ini. A few minutes later. Teman-teman cedek geni dulu. Nah, pakai kerdus. Biar bara dulu. Nah, baru. Masukin. Nah guys, sambil nunggu airnya mendidih, aku lagi nyiapin air ini ya. Ini untuk ngerebus daun singkongnya. Sebelum umop kita ini dulu ya, titiki dulu. Nah, terus dicuci baru direbus sebelum dimasak ya. Nah, guys, wes umop. Momplak-momplak iki lho. Cemplungne sayur ya, sayur yang udah dicuci. Bismillah. Ya, angel men rek. Wah, akeh tibake ya. Pikirku cuman sedikit loh tadi. Jangan lupa dikasih garam teman-teman ya. Aku ki belum paham untuk apa dikasih garam itu. Tapi wis kulino ket biyen bene warnane ijo. Siapa? Woi, tamu guys, tamu ke Jember. Tamu ke Jember teka Salim udah. Salim. Oh, emak ya Allah. Tas teko? Lah urung do maem ta? Lah mau tak WA aku masak ngono ta? Oh, nggak mau aku. Oh. Tak ijek aku lho jek masak. Bunda teng musola ora enek nganu, ora enek karnaval-karnaval dalan. Sesuk tanggal 15. Li? Ya lah, Dik. Tas teko jeruk to, Bang? Urung. Oh, jajan gue balik kana. Deleh kene entek nggo. Balik. Mbak pulang. Mbak pulang kana. Oke, teman-teman. Kiki ditunggu mateng dhisik, kita ngulek bumbu. Nah, bumbune bobor daun singkong itu cuman penak, teman-teman ya, bawang merah, bawang putih, sama miri dan juga tumbar, teman-teman ya. Kita haluskan dulu bumbunya. Yes, dihaluskan dulu. Hai, hai. Ngelase anak mama, nungguin mama masak ya. Ngantuk. Kameramen sampai kedusur-dusur. Wes teman-teman ya, mateng, diangkat dulu. Tuh. Wow. Udah, tinggal dicuci, diperes-peres. Nah, guys, wes halus, lembut, baru dimasukkan ke dalam wajan yang sudah berisi minyak panas. Wes, iki mau ora njikuk spatula ini. Langsung dimasukkan bumbunya. Minyaknya sudah panas. Nah, digongso sampai matang bumbune. Miri sama tumbar juga biar tanak matengnya. Memang boros kayu ya. Nah, teman-teman, kalau sudah menguning seperti ini tandanya sudah. Tuh, kayak gini nih. Tandanya sudah tanak ya. Masukkan santan. Nah, ini kara tadi sudah tak taruh di dalam air kayak gini teman-teman ya, sudah dilarutkan. Kita tuang. Nah, supaya tidak mecah gitu loh santannya kalau sudah diginiin. Tuh. Nah, santannya ditunggu sik. Pakai rada diaduk-aduk teman-teman ya, supaya enggak, kalau udah mendidih terus santannya pecah teman-teman ya. Nah, selain itu nanti Aku juga mau bikin sambal terasi, teman-teman ya. Nah, sambal terasinya itu ada cabai, bawang putih, bawang merah, terus ada tomat. Ini tomatnya masih hijau, belum merah, teman-teman ya. Ada tiga terasi, tiga biji terasi. Terus juga ada ikan asin. Ini ikan asin pedo, teman-teman ya. Nanti digoreng dikasih tepung supaya nggak hancur gitu. Nah, ini asin banget iki ikan pedo. Terus juga mau goreng tempe. Nah, ini tempe mau tak goreng pakai tepung Sajiku. Aku saiki senengannya pakai tepung yang sudah jadi, teman-teman ya, tinggal diadoni gitu saja, wis nggak bumboni gitu. Nah, kasih rempah-rempahan nih, kasih garam, gula, micin, tuh, teman-teman ya. Nah, kasih micin. Nah, diaduk lagi. Habis itu dimasukkan daun singkongnya yang sudah direbus. Ini udah tak cuci peres, teman-teman ya. Nah, kita masukkan. Nah, udah diaduk. Ternyata kebanyakan ini tadi. Kurang air ini. Kurang zanden. Oke, teman-teman, ini udah hampir mateng. Kasih bawang merah goreng. Tuh. Nah. Iya, hujan tapi panas. Terus mateng ini kita angkat dulu, terus goreng tempe. Oke guys, mateng. Diangkat dulu. Bismillah. Cipratan bro, awas bro. Mengerikan. Hah. Wow. Oke guys, lanjut goreng tempe mendoan dulu. Nah, ini pakai tepung Sajiku. Ini kon es kakean air mbuh neh. Wes, iki nek sosis gitu. Kita iris dulu. Iris kecil-kecil kayak biasanya gitu. Langsung digoreng satset. Oke, wes, langsung digoreng, Kak, yuk. Soalnya mendung, nanti keburu hujan. Pakai tangan aja, aku cuci tangan ya. Bismillah. Apa deh? Oke guys, tempe sudah mulai mateng. Terus masih adan ya, jadi tak skip dulu, teman-teman ya. Tak goreng sambelnya dhisik. Jadi sebenarnya di balik layar seperti ini, guys. Ya, di balik layar seperti ini, ada yang masak, ada yang nunggu gitu. Jadi tuh, ada yang mandor, ada yang nyoting, ya begitulah kehidupan di desa. Ketika hari libur ya, semuanya ngumpul, alhamdulillah. Oh, cek loro ya. Anu, tamu jauh. Tamu jauh, ngono. Dadi sing sitok cek loro, sing sitok tamu jauh. Ngono. Nah, sing sitok wong tuwek, dadi wong tuwek nggak oleh dikongkon. Wes, lanjut goreng ikan asin, guys. Nah, iki ikan asin iki lali ra ditugeli mau. Sing penting kok nek mangan ditugel ya. Iki sajane wae nggo tepung kering, cuman karena ada tepung sisa jadi pakai sisa. Tuh. Udan, guys. Wow. Oke, udan, guys. Sambal kita masukkan, kita goreng. Bismillah. Langsung ditutup. Nah, terus sambelnya dicemplungne keri. Apa? Tomat, terasi. Udan, guys, berhubung udan jadi ya wis berpisah aku karo kameramen, kameramen yang kono. Terus supporterku juga di situ banyak menyemangati. Nah, asistenku, bro. Wes, ben ketok lek ngewangi kok karo ngoncek kates. Nah, katese ya kudu dioncek. Iki hasil panen tadi. Wih, luwegi iki. Masak pohon iki, guys. Wes, guys, mateng sambelku. Nah. Tuh, garek ngulek. Nah, sambel dibumboni, guys. Iki mau marek cerita-cerita gayeng iki mau. Sambel yang nganti adem urung diulek. Nah, kasih gula, micin, terus garam. Di garamku. Nah, kasih garam. Sambal terasi. Kita haluskan dulu. Allah, semoga dibalas oleh Allah Subhanahu wa Taala atas kebaikannya. Malu ya. Ya Allah. Tandurane Ini ki ndare ndang waras. marane ndang ngising. Alhamdulillah manis ya. Makanya Mbak Esti kurus kan mangan buah tok. Coba. Kurus. Ya Allah, ya bro barang toh. Nambah-nambahi bondo ae. Dadi ketok to, Dik. Bene ben ambruk. Paman ben penak lek nyebrang. Aslinya cedek lho ya. Sret no. Kayak lawang sok ben. Masak. Dong telo bobor. Jangan bobor nyambel rene, Dek. Oh iya. Ani ning kono? Loh. Sampeyan arep ngaji. Ya wis. A few moments later. Wis mateng, mangane udan-udanan ayo. Bun. Sini, Dok, Mam, Dok. Enggak, kesau maem. Ya, ayo ki. Ini ayam barang sambel. Ayam crispy. Diganyang. Diganyang. Iki Enggak. Ambil piring Dada. Enggak. Di sini, sini. Loh, nutupi kamera. Mau kakak belah pun. Kene, kene. Kurang sitok piringnya, kon juga ya. Ya Allah, gua ya pada dek bar maam. Ya. Kapok, tak omongi ya salah ra buka WA. Yes. Terok-terok Nevi aku. Ayo sayurnya tak dahului. Sayurnya guys. Sambelnya guys, sambelnya. Iya. Balik. Sambel, ikan asin, tugel, teruk. Aku mau wis cuci tangan yo. Ih. Bismillahirrahmanirrahim, langsung dimakan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Panas. Enggak, ini cocok banget ini. Dawet-dawet. Nang ndi wi? Kene kene nek dalan to, Kak? Serono lho. Sing dodol sapi filet iki lho. Ade nek tuku-tuku anu kuwi kan sampinge nek anu to, dalan apa kuwi? Mburi kan nek lapangan to. Lapangan apa ya? Wirabumi ngene lho pokoknya. Ayo, Kak. Kasih sithik. Ngomongnya sak icrit. Enak lho, enak. Aku lor pimbuh. Nek asin kuwi apik awakmu. Aku malah sambel sih. Sambel. Iya. Lupet. Enak loh sambel. Awakmu jempet gak pakai enak-enak mangane sih. Pada enak. Sambal, gak maksudnya gak sambal. Ayo. Sate itu kan Bun. Sate tondo. Gak salah lah. Nah, Ya aku ngomong Iki lho di kanan. Goreng gak goreng. Kayak celup sambal. Goreng jeruk. So, wenang bae kalau ingat. Enak le. Dek, tak kadikmu, Dek. Teman-teman, wis wareg. Pasukanku wis entek kabeh, wis padha ndelik dhewe soalnya udan. Mau tidur kita, habis makan tidur nglemokne awak. Ya wis, ditutup dulu videonya. Terima kasih banyak yang udah subscribe di channel Salim Broto Cesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.